jan. Duduk, duduk. Kejawi ngaturaken panuwun dumateng para panitia, Pak Suyatno ugi matur nuwun kalian Musbika utawi Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil utawi ingkang mewakili. Nggih. Bapak Suyatno. Matur nuwun. Pun kalih dalu le Mbak Limbo, Mbak Cange kula wonten mriki. Alah. Nggih dalu campur sarinan. Oh ngaten. Nggih, sakniki nderekaken panjenenganipun. Oh nggih, mboten lenggah teng pundi Mbak Ririt Rengganis? Tetep panganten nggih. Nembe sepindah niki to kalih panjenengan. Nggih. Panggih. Nggih, kula Ririt Rengganis saking Delanggu Klaten, Kang Mas. Wah, nggih Delanggu Klaten. Nggih. Sami kalih kula. Pundi? Mbak Ben. Aduh, sobone kono ngrendeng berarti. Mboten guyon Mbak Yu guyon. Nggih. Niki ugi matur nuwun kagem masyarakat Pelok Sari. Ugi LPK Majesta Foundation. Kula dongaaken rumiyin nggih Mbak Limbo, Mbak Cange. Sedaya masyarakat Pelok Sari ugi sedaya ingkang sampun rawuh dalu punika kula doakan, kula dongaaken mugi tansah pinaringan sehat. Pinaringan panjang yuswa. Pinaringan rezeki ingkang kuatah berkah melimpah ruah kagem sang ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nggih, nggih. Dungane apik. Apik wong ditanggap kok, Nduk. Ayo. Nggih. Nggih. Niki lho pamundhute Pak Nggih. Suyatno mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Siap. Mang bawani nderek bawani. Nggih bawa to. Ini mboten enten bawane. Disilihke ngene sapa saged nggih. Nggih. Asmarandana nggih saged kula nderek mawon Mbak Ririt. Siap. Nderek Gladiwanuh kanca-kanca Madangkara sing ganteng-ganteng. Lah kok napal kalian namine paguyuban niki? Oh ngertos lho kula ya penggemar jenengan kok ya. Jan kok ya kapan ya ketemu Kang Mas Yoyo Mbak Kesi. Kula ya karo Mbak Yu Kesi ki ya anu lho napa nostalgia. Nostalgia. Kok saged? Ndek mben ki kita campur sarinan ya Kak Maduma. Ning kae urung karo iki ya. Karo sapa kae? Gede dhuwur putih kae iki Kak. Urung karo iki. Kula sering ketemu kok. Anu bar iki nembang gek mulih ya, Gan. Aku malah beneran oh ya wis lunas. Ora tenan ndek men pas dhewe jek nom-nom ya Kak ya. Nggih Kak, kakak tua. Kok aku kok ngerti kok dadine karo iki aku ngono. Lah pancen aku sing ndridis kok ora ya. Masane. Nggih. Ya Mbak Ririt Rengganis. Ireng ganteng dan manis. Pak Dalang, iki nyelani sik. Nek kowe jaman ketemu karo anu adikku wedok, Diajeng Karo Sukesi iki isih ili-ili. Cek prawan-prawan ili-ili. Cek nom-nom. Lah terus mbokmu ki sepiro biyen? Demen keteke ora ya semono kuwi ora kuru-kuru masaku gede terus. Kaya napa Pak Yatno? Mboke niki. Ning idolane Pak Yatno lho Mbok Purwati niki nggih ya. Mboten namung Pak Yatno, kula iki ngefan berat kaya. Lho piye Mas? Dipur yo temenan. Lah kowe ki ra ngerti to, rumah samu dadi gedhe semono ki sing ngemiki sapa biyen. Ya aku terus bar kuwi semaput. Oh lah kena anu ya Mas, susu expired ya. Mboten nggih. Nggih sepinten Kang Mas? Nggih. Penyanyi lek njeluk Kang Mas iso pantes ngono. Ayo nggih. Lek tutik iso. Lho Mbak Yu kula Mbak Astuti iki ya biasane rak ya alus to. Alus, alus. Guyon. Nggih ngoten niku. Nggih Kang Mas. Kaya banji. Mano. Gegarane. Penyanyi meniki hawang mending rawang ning hawang. Tutu watu tutu gundul. Ini gak napa ca? Apa nomor? Oh cap jikia. Kleru ya Mbak ya? Sanes. Sanes.
lho ora wani nyalahke dinten apik ning sanes. Lek tutik salah. Tegas niku berarti. Nggih. Iso disindeni karo Mbak Ririt ya, Mbak. Kula nggih mboten ngira. Lek kula riyen estu, Mbak. Kula nalika SMA niku sing kula nganti mubeng golek CD lho riyen niku. Sing jenenge campur sari Sangga Buana enten Ririt Rengganis ngono. Walah. Si dibajakan mesti. Hah? Si dibajakan ya mahasiswa isane ya bajakan ora. Angger kula setel tenggen kamar kos niku kula kancing, kula setel klik ngoten. Pas jenengan nyuara langsung kula pos mandeg guk. Bar niku kula gletak. Mas? Gletak kok. Lah ngapa ya terus kang gletak ngapa lho? Istirahat mergo sesuk sekolah neh. Yo. Tak kira ki terus jenengan ngopo ngono lho. Pikirane do aneh. Nduk, Ririt kita aja mikir sing aneh-aneh. Ririt, suasana semakin memanas, ojo nganti kondur ringgitan. Iki adikku wedok iki lagi puyeng, lagi batuk flu. Ojo nambahi masalah ya saya. Garwane jenengane Yukes iki lagi awake ra penak kok jenengan tekan omah malah ora kei lawang. Piye, Kak? Nyuwun sewu, Dik. Nggih. Mas Cahya Kuntadi menika menawi teng wayangan ngeten iki, Dik. Nggih. Jujur wae terus terang aku gak apa-apa. Lek ndalangan iki dhewe wis tak liarke. Ibarat kaya milik umum ngono ya, Kak. Oh iya. Jangkrik padane WC aku berarti iki ora. Maksudnya iki kan milik umum bebas mawon. Maksudnya bebas kok jenengan karo aku, jenengan karo mboke kan ya ora apa-apa ngono lho, Mas. Mas e munggah Mas. Mas. Lah tuti Mas. Malah mletre. Ya, Mbak. Luput. Wayahmu ki rong metu moji-rojine kosik. Iki kok moji-roji jagung mungel Pak Gareng. Nggih moji-roji kosik ya Kang sabar. Sabar Dayun. Nggih. Arep dadi Dayun nek setengah 30. Ayo. Minak jinggone Pak Kangko wis. Wis, mantap. Luput pisan. Kena pisan. Sangga Buana asline ora ngono kuwi. Lah sing nganggo miring mah. Pisan kena pisan. Anggo jengek. Ngono kuwi kok. Sampe ra ngono piye? Udu sing niki mengke wayahe jengek tak kabari. Oh iya, nggih, manut. Wayahe jengek rong wayahe kok. Rong wayahe. Nggih. Sabar. Suarane halus, napase yo landung. Nggih lumayan bangane ngrungokke tanggane nembe padu niku lho. Mboten kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok Mbak Rit. Saestu. Sae. Nggih, terima kasih. Sami-sami. Sindenku tutik iki anu kok. Luput pisan ngene. Lupute ping akeh dek ya. Dosa gedhe. Jenengan karo kakakku ketok eneng dendam kesumati apa to, Kak? Musuh apa kaya kuwi lek kali niku kula.
Piye, Kak? Ora arek rombongan, ya Allah, tak kancani ya, Kak. Getun Mbak sampean. Ampun. Ampun, getun sampean. Lanjeng nggih. Nggih. Oh, malah tekan ngendine teki mau. Iki nak wong nyalangan. Iki tak elem iki sing suarane apik, piyayine ayu. Ning enek kelemane. Lalen. Jak omongan lalen. Iya. Sekedap niki nggih wonten niki wau Pak Yatno selain sarung jagung, ugi wonten pamundutan lenggeran Banyumasan menika Mas Yoyo. Lah ingkang joget? Mengke kula. Oh, nggih. Nggih mengke kali mboke. Aja wis setum kon joget ora. Lah urung-urung jenengan kok urung-urung wis pesimis to, Mah. Aku ki iso wae gambyong iso lengger iso. Ning ya kuwi. Piye? Lah wong awak semene dhewe kon lengger pecicilan nang panggung kok panggung mah geblak aku geblak. Alah urung-urung tenang to mengke mang maju. Wis tenang wae kok aku sing sinden sing. Mbak Ririt, Mbak Purwati ora nglengger. Lah apa? Begitu ngadeki langsung ngene iki. Niku las. Hari Malaya. Hai Malaya. Kayak sumo. Nih yo angel lho golek sinden sing lemu ngene iki. Lemu kinuk-kinuk seger. Apa enek sinden lemu gede-gede ngene iki sinden ayu-ayu cilik-cilik. Heeh, ora Lia kalah Lia, sok gedene kudu semene lho ya. Ora enek. Aja kaya aku. Lah piye nyanyi aku. Jan. Monggo ditutuk sik lho. Yen angel Nah jenengan iki kula kira lek arepe munggah lho cengkoke. Jebul malah prasaja ning Mirasa. Mirasa? Nggih, sampai kemana mirasanya? Nggih tegese nganti tekan ati. Lek Mbak Tutik niku nggih dunggahne. Mirasa. Aku neh. Aku salahku apa? Pak Yoyo biasanya sayang karo aku Pak Yoyo. Berane Mbak Rit ngono Pak Yoyo. Biasanya sayang. Sayang. Oh lah kok dina bengi iki kok rada piye ngono to, Ketoke Kak? aura kula kalah karo sampean. Aurane kalah. Aura kula kan wingit biasanya. Oh. Pancen-pancene Aura luhur. ganas. Makasih loh Pak Yoyo. Pokoknya teko esuk disampluk ya. Akhirnya tapuk pokoke. Ayo. Nggih. Ayo, Mbak. Tan kenoti numbas areta Mas Teguh. Sarombongan kok ternyata aku tuas taklem ganteng-ganteng jebule neleng tuwek. Mas Teguh. Jangan apa-apa diayai, Jan. Marjen oke, ngendang oke. Segala gamelan, wah. Pak Guru lu jengdalu. Segala gamelan ya, Kak. Malah nostalgia ya, Mbak. Nggih, leres nostalgia. Kalih Mas Taslim ugi. Wes. Nika nggih mantan lho. Napa? Mantan. Mancan napa? Mantan kakak kelas. Oh iya. Jenengan SMKI to, Mbak? Mboten riyen rekaknen lho. Oh. Rekaknen iku ten STSI rekaknen. Iyalah, angkatan tahun pinten? 2002. Wah, aku lho 2000 no. Anu berarti anu no, Jangan kakak dedek. kelas. Nggih, dedek kula pernah. Kok dedek to? Lah kula adik 2000. kelas. Adik kelas. Oh nggih, kok ora ketemu nggih nika? Lah sampeyan ora tau mlebu pentas sae. Betul. Nggih. Masane ora ngerti kok. Monggo sarung jagung mamundute Pak Suyatno.
bersih desa kok sarung jagung. Ya ngresiki sarung pokoke enak. Ngresiki sarung nggih Pak Yatno nggih. Nggih. Tegese sarung ki sabdane aja nganti wurung dadi pejabat pimpinan sing apik kudu hambek bawa leksana ora nglincati sabda sing wis kawedhar ngono. Nggih. Monggo Mas Dewi, yuk. Ririt saged istirahat sebentar. Nggih, matur nuwun Mbak Limbo, Mbak Cani. Nduk Ririt, nggih. Kok iki mau ki rung sik aku ya gumun lho. Urung diceluk iki. Bareng iki kok urung-urung kok joget iki sing ngangkon ki. Urung kon munggah lungguh sik. Iki kok kan eneng aba-aba. Kabeh aturan ya. Aku ki manut dalange. Urung dawuh lho.
kowe bawa mau. Iya. Rampung Heeh. Pas sarung pas jagung. tembange aku kon joget. Joget ngoten nggih Pak Yoyo. Ning Mas Yoyo iki mau lali arep nimbali. Lah aku ki risi. Lah kok Risi ngapa? Ya isih nonton ning mburiku. Ngapa Mas? Anu wayang kok nonton wayang ora joget. Sik, wayang. Wayang kok nonton. Wayang kok nonton wayang ora joget. Oh, wayang wong kuwi ya. Heeh, nonton wayang kulit kok ora joget. Oh, iya. Kudu nganggo joget. Apa ya ngono ki njaluk bayar. Aku risi terus aku Dirasani to. heeh ora nek sing aku terus aku joget. Oh iya. Cah ngamper loro kae. Kae sing lemu-lemu ae. Iya iya. Lah digagas ya bener lho kuwi. Nggih. Padha wayange ngatasi gamelan muni kok ora joget ya bener. Ngono kok njaluk dhuwit ya bener kuwi bener. Bener. Dadi pamane jenengan joget kuwi pas. Pas. Piye? Aku iki melu wayange sing tak golek ora duit. Tenane. Mosok tekan kene engko ora bayaran gelem. Ora bayar aku sing penting iki dadi gareng. Heeh. Ngene iki kaya dalang. Nggih. Lakone lakon wayang. Dadi arep punakawan iki kudu ngerti lakone wayang. Ngono. Oh iya betul. Ora kok yen kaya kowe ora nek masalah lakone Iya. apa. Penting aku nyanyi maju. Aku enek lakon sing tak sirik aku ora gelem teko. Apa? Laire Semar. Lah ngapa ya kudune profesional no arep lakon apa wae kudu budal. Tak kandhani. Ngapa? Semare ragi lair kok gareng klitah-kliti. Wis sing bodho sampean. Kok wis Lah, muncul. Lha sapa ngerti lek iki sukma? Ayo. Oh iya, oh. Sukmane gareng wis metu sik. Oh sukma piye wong aku wis demen ning semangkake dibalekne panitia kok. Lah sebabe? Reng, kowe kira ngerti pakem. Lakone apa kowe teko kuwi? Laire Semar. Dahlia. Terus? Lah lakone napa, Bos? Laire Semar. Semare lagi lair klitah-kliti. Kowe wis beduntuk. Niki lakone napa, Bos? Napa? Lakon napa? Petruk bangun desa. Wah. Petruk bangun desa. Niki lakon anyar niki pamundhutane panitia. Nggih. Kula nembe niki. Seneng aku. Senenge nyapa? Petruk bangun desa. Petruk wis lair berarti gareng wis lair dhisik. Oh iya. Bener, leres. Ning niki Kakane. mangke critane ngeten. Pripun? Petruk lak bangun desa, bangun Nggih. desa pecuk-pecukilan. Nggih. Lah mangke critane garenge lagi lara stroke. Dadi Oh, garenge lorong kok dipraktekke sisan berarti. heeh. Wah, Kudu profesional lho. iya. Ora apa-apa. Lah Pak Yatno nyembadani. wayang kok eneng Iku stroke. enek asuransine. Asuransi? Heeh. Weh. Anu enek mung lara rasa semelang. Nggih. Wis dicepai ambulan kuwi. Endi? Arep brobos. Wis Ayo. ki aku mau kan diaturi lenggah, aku Nggih, sira lenggah. tak duduk sik lenggah Nggih, sik. monggo. Monggo nggih Mbak Limbo Mbak Cani. Nggih. Dalam rangka tasakuran menika Tasakuran, nggih. bersih dusun utawi bersih dukuh Nggih. ingkang dipun tindakaken dening warga masyarakat Pelok, Senting, Sambi, Boyolali. Lan jenengan mesti asring to tindak rene? Kolomben. Kolomben sering. Lah kabare jenengan Boyolali, Lah kula teng Boyolali. mriki niku sering wong kula kenal kalih piyayi mriki nggih seniman Sinten? asli sinetron saking India. Sapa? Tuan Takur. Tuan Takur iki sapa? MC mriki. Wah, panggilane Tuan Takur ngono. Nggih. Oh alah, nggih nggih. Nggih. Tegese jenengan akeh kancane teng mriki. Nggih, alhamdulillah, Bos. Nggih. Oh ya wong saurarane gareng tuwek, sak nyandak-nyandake. Tuwek kok sik tanggapan. Lah dikon, Dikon kok mangkat. lah wae sehat. Sehat kok ora olahraga wae ning omah. Empun. Empun. Terus empun. Oh, dagelan jujur ya ngene iki. Dadi bingung mlayune nyandine wis apa ta. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Menggawe panjenengan pripun? Mugi-mugi warga masyarakat ing Pelok Sari nggih. Nggih. Kelurahan Senting, Desa Senting, Kecamatan Sambi, Kabupaten Boyolali, tansah pinaringan karahayon kawilujengan. Masyarakatipun mungkin dadosaken masyarakat yang bedatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Masyarakat yang adil dan makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Teledak-tedok ning nyatane mentes wonten Nggih, jenengan. wong ngeten iki po wong niki mikir kok ngian. Mikir napa? Setoran. Ora usah dipikir, malah yen duwe utang nggih semangat le nyambut gawe ngono Wah, kuwi. yen kokean Aja kendhu, aja mlokro. yen kokean nggih mumet, Bos.
Lho kok kan kok gawe dhewe kudune lek sampean perhitungan piye carane ora kakean. Dadi anu apa kae? Kegedean pihak kurang cagak. Ora mampu dipeksa. Ngono kuwi sok-sok kenapa kok jenengan uripe nganti rekoso, sok-sok lali ada pengiram katon, duwe Gusti Allah katon. Sok-sok wong iki kenapa jane pinter, jane ya prigel, jane ya mumpuni. Ning usaha apa wae lunga ning ngendi wae ora berhasil, lali njaluk pangestu karo wong tuwa lanang. Oh. Sampeyan lali mesti ora njaluk pangestu. Ampun nate kula. Njaluk pangestu karo bapake. Bapak Ibu. Malah kula rikala dadi manten dipangesteni piye? Sungkeman. Saen matur piye? Pak Bu kula nyuwun pangestu anggen kula omah-omah. Terus mugi-mugi mboten wonten alangan. Ya lereng nggonmu dadi manten, sak bubare dadi manten muga-muga ora nek apa-apa. Apik dongane iki tegese ora ana alangan apa-apa kuwi. Ora nek apa-apa. Lah niku bar dadi manten nggih merongos ora duwe apa. Karepe bapake le ndongake kuwi muga-muga sampean tidak ada ujian yang berat ngono lho. Lha karepe mriku, nyatane sing kula lakoni duki niki nggih rekoso kok. Oh. Sampeyan ora nglakoni kaya kula. Sampean piye? Lho lah. Kula iki dhisik urip kula niku lahir tunggal kula 8. 8 sampean nomor pira? Nomor 3. Terus rekasane nggih ndi? Rekasane sekolah niku nyambi momong golek ning ngenteng-entengi ekonomi rumah tangga wong tuane supaya ngragati adi-adine golekne ingon gantine wong tuwa. Melu nyambut gawe sing cilik. Nggih jenengan niku. Nyambut gawe apa kek? Nggih napa-napa kula lakoni, sopir pun nate. Kula sopir 5 tahun ra tau kemuk men lho. Disiplin, tertib lalu lintas. Sopir angkong kok, Bos. Wah iki tak tutne ora, tak kira sopir bis apa sopir kendaraan apa ngono. Dadi sopir 5 tahun ora tau kena mukmen. Nggih. Bar kuwi profesi apa neh? Kula merantau ten Kalimantan. Lah iki Wonten dinas perkaretan bagian pemasaran. Alah dadi pegawe. Sing ngomong sinten? Lah kuwi nang nggen dinas perkaretan kuwi. Perkaretan bagian pemasaran iki dodol plendungan kok. Mau angkong saiki plendungan. Lah ya wong ngene iku wong sing penting kan halal. Ning ora sejahtera to, ora ngidukupi keluarga ora cukup. Mboten kirang cukup. Terus ganti apa neh? Alhamdulillah niki bojo kula anu Bu yen golek ekonomi golek rezeki wong siji ku ora mampu ayo gotong royong. Sing wedok ya nyambut gawe. Nggih bojo kula kula golekne utangan usaha. Nggih. Usaha apa? Buka obat. Obat apa? Obat gendar. Obat gendar iki piye? Cetitet. Bos ngapunten lho, Bos. Pripun? Obat ku yen nang diiklanke ning radio, diiklane ning TV. Kuwi iki kok tak goleki yen garam dangdut enten gitu. Heeh. Cetitet niku kok dereng enten. Lah kok iklan kene radio apa ora? Nggih nyiarke napa nggih usaha men repot. Ning rekasane sampeyan aku krungu kabar wong sampeyan lek mlebu ning paguyuban Sekar ta Seniman Karanganyar. Seniman Karanganyar. Nadyan jenengan rekoso, Pak jenengan ya tukang nun sewu nyemir sepatu dandani sepatu to. Nggih. Ning anak-anak jenengan dadi kabeh. Lho, ngono kuwi taruna ngungkuli bapa kuwi. Nggih, niki pun mapan pangestu jenengan niki. Lah nggih, jeripayahe wong tuwa rekasane wong tuwa sing ngunduh anake. Anak kula telu pun mapan kabeh. Alhamdulillah. Mapan turu, Bos. Tak kira duwe gawean mau piye ngono. Bojo kula WA. Piye? WA. Anu, Pah. Dapure wong bejene Pah. Pah poh ngono lho. Plunga-plungu. Adik-adik sudah tidur. Oh, Ayah. WA. Ayah tak kerja dulu. Nah, terus? Ya niku. Nanti kalau sudah pulang wayangan langsung pulang ke rumah ya ya. Oh, bojomu. Nggih. Iya. Oh, bojo kula kan beda kalih bojo jenengan. Bedane apa? Bojoku sinden. Lho, nggih bojo kula mung ibu rumah tangga. Dadi Pentingane? kaya sing mung sumbere king kula. Terus jenengan lanang wedok iso nyambut gawe. Heeh. Bojo kula nangger pun esuk wayangan ngoten jam 6 ngoten punten ngarep lawang nika. Apa kuwi? Nyegat kula. Sini. Iya. Setoran. Setoran. Iya. Dadi arep wong lanang golek kaya, Nggih. golek rezeki ora kok dicakne sing golek nanging
enek daringane sing minit utawa ngadai. Mboten kula wingi teng sowan teng Dinas Pendidikan dikabari sakmenika Pak Gareng Bejen pun sukses mergo putranipun enten sing teng Angkatan Udara ngono jare. Nggih. Ya enten ten Angkatan Udara kalau mben niku sekolah ten STM penerbangan. Syukur. Dadi pilot. Saniki perusahaan pesawat, Bos. Generasine Pak Habibie kuwi. Nggih. Pesawat piye? Gawe layangan. Layangan nadindasmu kuwi ora. Pilot apa-apa. Alah ya mong cukup anake Gareng kok muluk-muluk. Iya, nggih. Ini penting murakabi gitu. Niki bawane Mbak Rin napa? Asmarandana. Gegarane wong akram. Nggih. Sip. Sip ya. Nggih. Mbok De. Bu Purwati. Mriki dikancani Bu. Kancani nggih, kula seneng. Nggih, maneman tanjang mumpung ketemu. Nembe itu alangan, Napa? sukune mboten patek sehat. Menenge sik, aku tak nepake sikilku dhewe sik. Nggih. Angel kok, Bos niku. Ya nek sikil bar musuh aspali ra Lha ya angel-angel. ngisor dhuwur kok rumah saku padha wae. Ayo ngidak HP-ku kuwi. Gak kowe nek arep macem-macem karo aku to, nek arep nulung aku gendongen reng. Gendong. Lah ya dipoyoki piyayi semene bane. Lah ngopo kowe iki piyai kakung kudune pidiksa lho. Gareng kae nggawa tong. Tong. Siya gatenge ora. Mboten niki mbok kula kok. Menika senior Waranggana. Kula sowan Mbak Cange. Mboten jenengan rawuh kula ingkang Kula sowan. sowan Mbak Cange. Nggih. Kula sowan Mbak Cange. Tak kandhani. Tak kandhani. Piye? Menenge to. Dalange nglirik. Nglirik apa? Nglirik kene bar pi nglirik kono. Lah iya, batinku enek sinden nggo celengan. Lah wis nglirik kono ngene. piye? Piu. Ngapa? Mbok nyawang nggonamu. Heeh. Wah. Loh, ngene lho, Mas Gareng. Aku ki seorang Ibu Purwati yang mempunyai badan besar, lebar. Wis pokoke gede sak apapane. Aku bersyukur diparingi pawaan kaya ngene. Mergane apa? Ya kuwi lah sejatine figur seorang Ibu Purwati. Lah iya. Bangga. Dadi aja minder. Ora minder, saiki mung kowe ki mbok yo mesane kanca-kancane. Lah mesane ki ngopo? Lah maksane ki ngopo? Lah kowe mlaku rene wae lho. Heeh. Apa ora krungu do? Piye? Apa gembol kodhok? Aja nempel-nempel aku. Gareng ora makmek iki. Lah napa? Iki Mbak Yuku iki. Alah Mbak Yu. Bu Kesi iso kaya ngene pengalaman mbiyen sing nyangking-nyangking Mbak Purwati kuwi. Wah, kaya ember. Loh, paribasane kok. Perjuanganku tenan diajengi Waro Sukesi iki ya Allah. Anggere enek Purwati, enek Sukesi. Waduh, panggung iki kaya horeg ya, Dok. Jaman biyen. Ning alhamdulillah Waro Sukesi sak menika sampun sukses dalam hal apapun, karir sukses semuanya pos dalem iki ngendi-ngendi enek. Ngendi-ngendi bangun dienggo pesanggrahan. Aduh. Aku ki lho arep Pilih suci. Nika lho pendhita nika lho Gili Suci nika. Piye? Arep ning dalem iki ngantek bingung sing dilenggahi iki dalem sing ngendi ngantek bingung. Kowe. Lah yoga-yoga iki terutama anakku lanang Taslim iki ngoco karo Pak Dalang. Omahmu kudune iki mbok kok ngendi-ngendi ya? Nggih. Lah omahe ngendi-endi bojone ya mung kowe unik bergetek. Lah ya kuwi kalah karo bojone. Sapa? Taslim kuwi. Kalah apa? Wedi karo bojone. Wong nek arep turune kita nyuwun sewu ngono ki dadakan. Ngono kuwi ta? Iya. Asrin. Anjih, Mbak Cange. Nggih. Dalu menika warga masyarakat Pelok Sari. Pelok Sari. Nggih, menika ngawontenaken bersih desa. Leres. Nggih, dangu sanget mboten ngawontenaken hiburan Ringgit Purwa menawi campur sari sampun makaping-kaping. Mugi-mugi sedaya keluarga Pelok Sari senting lan sak kiwa tengenipun manggih ayam tentrem, tanem tuwuh subur anggenipun makarya nggih diparingi lancar. Mugi saged benjang
entah itu 1 tahun sekali, 2 tahun sekali bisa ringgit purwa lagi. Amin. Amin. Nggih. Ya tidak lupa ndongake Pak Diyatno. Nggih. Mugi-mugi Pak Diyatno diparingi kesehatan, paringi panjang umur, ken tetep sembodo terus nggih Pak De. Kula soale iso ngendikan ngeten iki, aku ki ya wis dilunasi anak-anakku ndek bengi wis campur sari ning kene Mas. Matur suwun sanget karo panjenengane. Ngapunten le Pak Yatno, kula wau dulu kanca-kanca pun campur sari ten mriki ngapunten kula. Lah ngopo? Nyuwun pangapunten sanget kula wau dalu mboten saged sowan. Lah ngopo? Tanggapan pisan. Ora enek sing ngekon. Kula tak anu mawon, Mang sing Nembang. supayanipun Kula warga kangen sowan mriki panjenengan. ayam tentrem, Nggih. kanca tani. Wah. Larasipun pelok enem. Konco-konco. Kanca tani. Bersama konco-konco. Nganggo bawa ora? Ya dibawani. Tintingane. Melok 6. Apa iso bawane? Iso. Aku mau ngabani tok. Ya konco-konco tani. Aku nyuwun kene anakku lanang Taslim. Maju Nggih. gareng kira jegos. Ya kok gentenan karepe gareng. Anakku lanang Rajamala. Waduh. Sapa? Sapa? Joko. Joko. Kuwi kancane ngangkring kok kuwi ora nggih. Lan menika nggih ingkang rawuh saking Polsek Sambi. Nggih. Nggih, ugi rawuh. Nggih. Aku mau tekone telat dadi niki mboten pirsa sedayanipun sedaya pokoke saking Koramil, saking Bapak Camat. Matur sembah nuwun Bapak. Muspika ngono. Ya dan Ramil. Sampun. Bapak-bapak Muspika rawuh. Nggih. Nggih. Musyawarah pimpinan kecamatan. Oh. Ngono. LPKI apa nduk? LPK. Lembaga Pelatihan Khusus. Kok meletik men. Loh, aku sing ngandani kayak Anakmu disekolahke, anakmu sekolahke ning kene. Heeh. Ya. Urung, engko arep tak daftarke. Muga-muga permintaan tenaga kerja yang dari Indonesia untuk Jepang. ke Jepang semakin tambah banyak lagi ya Pak De. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Nggih. Monggo Mas Taslim. Mas Taslim didhawuhi oleh tante lho, ayo. Ora tante, ki nek Taslim karo aku ki simbok. Oh, Simbo. Simbok Dik. Biasane ki nek petruk simbok salaman terus ngambung tangan cipika-cipiki pipiki wetengen ngono. Ya, kene mangga. Ngapunten Pak De, nyun anu mergine nggih. Duduk. Jarwa muda Waduh minat sih. mudane sang Prabu Kresna mudane sang Prabu Kresna. Nah. Ya iki mayang karo lawas ya iki. Suwun Kresna. Aku seneng ngono lho tante. Tante girang. Sinden iki ki enek sing nyindeni iki ya akeh karepe do niru cingkoke Bu Purning nek kon kewek kaya mboke iki do angel. Angel. Gandeng kita ngene iki ya ora saben waranggana saged ngaturke. Nggih. Monggo Mas, dipun pangsil meneh. Duduk. Monggo Ndara Kakung, Ndara Putri. Sutengendra brajane Sri Kumantara brajane Sri Kumantara. Apik. Wah ciri khase Bang Pur sing marai larang ya mung kuwi. Iya. Apa sewengi mantaraman terus pe? Lho mboten Mataraman tok. Nggih. Iki rasah meri iki ning dinggon ora mung ning kene tok. Nggih. Iya le ya wis. Mas Taslim kesenengan jenengan nambung ngono iki. Pengen apa piye? Mboten. Pengen apa piye? Kasih. Rene yo tak ambung sih. Ora apa-apa, ora sadem panas. Lah ki ngopo kuwi? Karen
Lah kok kowe melu nafsu piye, Reng? Lah aku piye? Wong kowe karo Mas Yoyo. Lah kowe iki melu nafsu karo Taslim. Lah Ya Allah, Le bagus-bagus kok malah kaya buta punuk kaya ngono. Wes, engko bar iki perang Anoman malah ra dandani kuwi. Sek sore wing rusak dagangan ora. Kurang ajar ki. aku kangen. Aku kangen tenan aku. Tenan aku karo kowe iki kangen. Seekor gerak. Alah. Ki mau ora sadar lho. Lo tak miso ya, Mas? Aja. Aja miso. Sesuk ae. Sesuk. Lek ora WA. Anu dilekneh. Garing jiret. Wis ora apa-apa le. Lah apa men tak tisu, aja dipangan lho. Ya. Ora apa-apa sing didol iki suarane kok ya. Lah iya, ora kok rupane. Mas Taslim ki pancen suwantene kondang halus. Kaya Sandirana. Gathuk. Ora wani. Unyeng-unyenge piro, Jan? Unyeng-unyenge piro? Unyeng-unyenge piro? Ditung 7. Endi pituki? Di. Gelem-geleme to le, rasa gagas gareng ayo bawa. Ora ngajar kuwi. Piye, Mbok? Kowe rada rene. Tak goleki bahan ben lucu. Tak palangi, nek arep wani ngamuk men karo aku, tak kempite. Aku nang ngambung kowe entuk duit iki. Ndang ngono, gandrung. Napa Mbok niki? Ilir yuk. Wih, HP suaramu slip. Slip. Ra gagas iki. Sake. Sama bagus tak ngono. Awang dagelan nasi. Ilir tantu resumilir Karo nyuwara didandani bareng. Kaya mayit kok lambemu putih. Kowe iki ngopo? Lah iki Taslim ya kaya ngene iki sisan raimu sing. Ya aku mau genah kangen kowe ambung-ambungan karo Mas Yoyo. Lah aku ngambung ki nek masalah sebab aku. Lah aku duwe salah apa karo kowe kok ngusir. Aku ngewangi anakku. Alah ngewang-ngewang ngono ndak bawa. mau ngambungin aku. Wis sadarene. Apa ora beneran. Kanca tani kang padha makarya bacutno lah gamblah. Bacutno ta bacut. Sing bacutno. Wis ora, ayo. Sing dikon kowe kok. Ayo kowe takon saiki, gentenan. Aja dadi atimu, Slim. Ngundak aku ngendih Tegal sawahmu. Allah. Suaramu ki lho karo Mas Taslim renek sak petite tok. Aku sepentingi teko kok. Dagelan apike kok ngopen ra teko, wong iki sing penting teko. Ha iya. Oh, tenan aku umpama reneng kene tak kempit tenan kowe. Aja lho, Mbok. Ya, Mas. Wis iso nyeluk ya, Mbok. Sinawung lajaring kalih. Kowe ora ganggu to, Reng. Kowe kon ndelik sik nang nggon anu kono. Cak bunang kono sik. Lah lho nduk kono cek ketok. Reng, Aku tak ngeyup nang terase. Teras ojo. endi? Reng, Share kene iki. ada gitu, Reng. Terase. Mosok teras. Lagi Ya nyerek-nyerek keling genter iki pian jare. Wis jan. Galvalum. wah iki persis kaya ning pawon. Kok iso? Lagi nyugokne geni adang. Dadang. Maksudmu piye? Dek kowe parep ora ono. Lho kaya dandang sabruk. Ade-atno, aku dioleh-oleh. Alah salah, aja ngandakne to, engko arep dibayar. Lah kowe Pak Deku kok. Ya sugih kok dipek.
Lho, ora ngono. Aku srawung panjenengane Pak Deyatno ki udakara wis enek saka 20 taunan. Rungokno reng. Nggih, matur nuwun. Dadi wong liya ning mancing dadi seduluran apik, sedulur sing becik. Becik. Pak Deyatno ya? Heeh. Kuwi iki jek sedulurku ya. Pak Deyatno iki lho ketemu bilang perkara kok. Aku mau salaman. Terus saudara siapa? Loh, aku saudaranya. Kowe karepe iki takon kowe sapa ngono lho, Rek. Oh, ngono to. Dadak aku diaku sedulur. Oh, ora kanggo lek awakmu. iki ya ngeten Mbak Cange, nyuwun pangestunipun. Muga-muga anakku lanang Dik Willy anggenipun kalau wingi mentas mawon ijab. Oh nggih. Sampeyan teng Jepang to? Nggih, bar ijab kok esuk terbang iki rak ya. Iki syukurane dereng. Mangke kula sampun pengantuk dawuh. Mang gregek mawon. Mumpun maupun dawuh. Mang trateni sowan tendalem Pak Diyatno. Kula niku dadi sedulur engko tak trateni sowan tendaleme terus. Nggih, Oh, kaya aku duwe campur sari anak wong meceli kayu tak tawani. Arep ndok gawe to, Lek? Sampeyan campur sari nggon aku arep aku ngobong boto. Ya Mas, ya. Onano Parine lemulamu katon subur nyenengke tetap semangat ya Mas Taslim. Nggih. Iki sinten-sinten barang semangat mergo iki entuk dawuh saka Bapak Suyatno. Nggih. Niki tambah sekedhik damel semangat kagem Waranggana 2 juta, kagem yoga 2 juta. Mau nggih WA sampun WA Mas Dalang sampun kula aturi ngoten. Nggih. Pak Diyatno ki lah tenan paribasan to. Wis sedekah iku ora mung saiki Mas, dari dulu panjenengane iki pancen luar biasa. Nggih, ndedonga nggih, Mbok. Nggih, Berarti nggih. mementingkan kebutuhan orang lain. Jenengane ngaten niku. Iki mau nggo Waranggana rombongane Pak. Gareng nek ra kecelung. Lah kowe ora oleh, lah kowe nang kene marahi aku nesu. Kowe gak oleh. Ki mau tembunge kan kanggo Waranggana karo yoga, garenge ora. Ngapunten Ning sesuk sampean sesuk kon keri kene bar wayangan. Ning daleme Pak Yatno kono. Diken terus nek tak anggapan. Mboten. Napa? Dingge seret-seretan putune ning kono lho. Gledek kan kaya mobil-mobilan kok jero. Ngapunten niki engko ndak anu meri ya ta. Sik nampa rombongan Mayangkara iki. Esuk aku wae. Madangkara, Mayangkara. Madangkara iki kabeh. Anu nampi bebungah saking Bapak Suyatno nggih ngaturne matur nuwun gandeng niki kula mboten tercantum monggo dumateng sedaya para tamu urunan nyewu-nyewu. Apa jenenge dagelan kondang kok akhire mung ngemis. Alah andekne kemenruse ra jamak ya. Kowe ra mudeng wong ngemis apa wong asor-asore wong nyambut ga. Ya ora nek seni. Lho. Tanggoku ki lho. Piye? Oh nyambut gane ngemis. Anake ning Undip lho. Kuliah. Wong tuane Ngemis. Ora lho, wong tuane ngemis, anake kuliah. Ngemis. Lah ning Undip nyapa? Ngemis ning kono. Wah. Mahasiswa niku. Matur nuwun sik Mas Taslim karo Pak Diyatno. Ngaturaken sembah nuwun Wakili kanca-kanca. kuwi panuwun kula wakilipun kanca-kanca saking Madangkara. Nderek ndedonga mugi Pak Suyatno pinaringan berkah saking Gusti sehat selalu panjang yuswa Murah rezeki. Murah rezeki. Wis dodo. Dodo. Engko ndak sewengi iki streaminge mung donga. Aku tak wakilne Caca. Yo, terusne yo, Pak. Anu, Mas. kali sing sambi. Pak Mangsudo, Pak niki, Pak. Kowe yu. Lah wong powerku ki pancen bedhe kok. Iya gede-gede. Apa nyah nakno nyuwara sing nggawa mic tukang gironge nya. Kok ya pancen mbok pur ki suarane ngene iki. Iya tur kowe kok aja polah-polah aja guyu. Lah ngopo? Komburi lho. Nyawangi weder kabeh kaya geber. Aliso, ayo, Pak. Kali sing sambi kala iku
banyu Kutiban wonku Apik lho bawa diperagake ya. Kae ngopo? Apa-apa kok ora beneran. Ngerti ora mangkat aku ngene iki. Mulia. Mulia. Sing penting teko lak wis teko. Kowe mulai to, ngene eneng wakili gareng ning kene enek. Enek. Sapa? Iki. Lha ora kalah kondang. Kalah kondang karo gareng kene. Lah kok iso? Security kae ya nek jenenge gareng. Apal men lho. Yo. Wit sihing Gusti kawula kanca tani Lambene jeplak terus. yakti saka guru negeri Yuk Purwati. Apa? Weh, enek sapi gedene karo kowe gedhe iki lho. Tenan. Endi? Lha iki lho. Sapi apa? Sapi tank. Pancen garenge jumbleng kok ora. Tak kira kene sapi ngrum tenan mosok kok sapine digerumke nang kono. Kene pralone. Uga peteng bang Banter kabeh wong. banter kabeh. Kanca tani langgam kanca tani kapisungsum sedaya warga Plok Sari. Ugi Pak Lurah sing tersayang. Sapa? Pak Lurah Mbulu. Pak Min. Pak Bagong. Nggih. Lenggah Sapa nek? Serake tuan tanah kae. Kabeh diceluki. Iya, aku rapati anu. Oh, Aku kenal aku akrab karo panjenengane, nek karo liyane aku rada pekewuh. monggo Pak. Dipaido tenane. Lenggah kanthi sekeca. Matur suwun ya, Le. Sembah nuwun Mas Taslim. Nggih. Ugi kula aturaken dhumateng pepunden kula Bapak Haji Hanafi. Alhamdulillah nadyan tembincang tanggal gangsal kepareng nimbali kula sak kanca setiap live streaming Madang Karakunta di channel selalu mirsani monitor. Nggih, matur nuwun Pak Haji Hanafi. Lan ugi kanca tani kula aturaken kalian Mbak Gia Monika. Sapa kuwi, Le? Bojoku Bojomu jenenge Gi ya? nggih Giarsi tapi kula nyeluk Gia Monika. Ki Arsi. Kanca tani, monggo Tante. Ayo.
Halo. Sami-sami lepat kawula nyun pangapunten. Nggih, kula wonten lepat nyuwun pangapunten Mas Yoyo. Nggih. Arep nendi kowe? Lho salaman tok. Ora urung rampung, golek rampung lagi salaman. Oh, nggih disangoni. Sangoni. Iya. Oke. Sangoni. Wis dalang lomo tenan. Sangoni gawean. Cobi kula tak ngrasake sing slendro songo upamane karyane Mbah Sukron Suwanda sing wis melejit ya kuwi antarane kaya Sri Huning uga ana ya kuwi Sambung Wanci Dalu Sesideman iki ana meneh Nduk sing janjane sangat mengena di era sekarang malah iso nyampluki sapa-sapa tembange apa Aboting Katresnan ya sing nembang sapa tak nyuwun pambiyantu karo anakku wadon Mbak Birgita Ayu ya Mbak Bir jumenenga nggih nyelani sedila men nuansane ben beda. Ayo. Nduk, Bir. Uga tak aturake marang anak-anakku Caksi Lover iki sing do mlumpuk. Mbak Kiki, Mbak Anin karo Mbak Nadia. Ya. Sing ket esuk mau wis masak ning sanggar. Alhamdulillah masakane wah jan asin kabeh. Njaluk rabi kok ya. Monggo Asmarandana ya Mbak Bir ya? Nggih, Pak. Nggih, Asmarandana. Pak Yatno yen jenengan panyeremen kalian sing nyemek-nyemek niki nggih gandenge. Ya. Ya, Birgita Ayu. Jarwane Sulistyan warni roh kebiaring jagat raya ayu mumong lair wae Hapsari suteng yuang Hendra Jabalan jero beda Nano. kalau ngalit mangsa jambu kok pedhot taline Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Pujana kaliyan Ibu Sri. Iki penggemar Madangkara sing kluruk kaya wong minggat adoh saka Surabaya ngelengke tekan Boyolali bot-bote kangen karo Madangkara. Iya, Pak. Ngoten niku katuran pinarak ingkang prayogi. Iya, sembah nuwun Pak Jono Bu Sri. Ya, Nduk, Birgita langgame Aboting Katresnan. Ha. Mendang rasa gawe bayi
Rampung mengko bacutke dangdut irama slow. Wah iya. Sing bragas mas tendang rasa kepenak gregetne ya, Mak. Tur iki apike sing nembang ya kudu Birgita kuwi sing berkarakter menjiwai ya model kaya